Sowan Widiwati wingking saking Laladan Kabupaten Semarang. Linda Maya New Regas. Sepati. Nggih. Kepareng maraswan ndherekaken gayipun para tamu. Sawetawis samangke ugi kepareng kapurwakan foto pangeston kanthi lir gumanti. Kapurwakan saking Kadang Besan Sutrisno. Katen. Bebili sampun kepareng paripurna kalajengaken keluarga Gung Hamengkugati. Menika nuwuhani pamundhut Hamengkugati anggen hormatan. Oh nggih. Bapak Suyoko sekalian Ibu Lestari. Nggih, ingkang Mengkugati menika Bapak Suyoko. Oh, Bapak Suyoko kalian Ibu Tri Lestari nderek pingen, nderek mangayu bagya kagem pernikahanipun putra lan putri sakmenika Mas Bagus Kurniawan kalian Mbak Rahmatika. Panggilannya Mbak Tika? Apa Mbak Rahma? Mbak Tika. Didoakan Mbak Wandi. Mugi-mugi pinanganten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah. Enggal-enggal pinaringan momongan sholih lan sholihah. Biasane kata pepatah ki banyak anak banyak rezeki. Iya. Lah iya, nek beda karo jenengan. Lah piye? Jenengan ki anake sithik ning banyak istri malah. Lho. Apa ditiru nggih, Mas? Niki lakone rada mboten pati apik niki. Lah aku kan golek mareme kok ya. Oh, mbak golek marem mah kemarem. Golek mareme, golek penake. Oh ngono. Ning dhisik wis ora penak tak ijol. Oh terus ijolke. Iki contoh sing ora becik. Sakinah mawaddah warahmah kuwi gampang, Nduk. Sing penting wong urip ning lingkungan tangga teparu kuwi gelem srawung karo kanca. Nggih. Apa umume tangga gelem mangkat. Izin. Mengko kepenak uripe. Heeh ya, Pak ya. Arep seneng karo bojone nek karo tangga teparu wis ora rukun repot lho kuwi. Betul. Berpindah-pindah kos wae kaya aku. Niki tan kata lompen ngaturaken. Sugeng enjang tunggap siang kagem sedaya Bapak Ibu tamu undangan. Ugi keluarga besan ingkang wijil saking pundi? Besan iki saking pundi niki? Lha ndi ta, Pak? Oh, ning kene. Saking pundi, Pak? Oh, Kauman Kidul. Oh iya, Kauman Kidul. Nanti goleki tulisan ra temu-temu. Eneng ngene ijab kabule wingi kok wis. Nggih, saking Kauman Kidul nggih, Pak. Iku nek mboten salah niku daerah ngono nggih. Ngendi, Mas? Salatiga nggih. Pabelan, Pak. Pabelan nggih, Pak. Mlebete Pabelan apa Salatiga? Oh, Salatiga. Iya, Salatiga. Sedak macanan. Nah iya. Oh nggih. Kita Salatiga. Nggih. Mbok pilih mangke badhe ngersakaken tetembangan lelagon. Nggih, mbok pilih mangke badhe request lagu napa wonten perwakilan saking keluarga besan ingkang badhe nderek tetembangan, Pak. Kula yakin Kadang Besan menika kathah ingkang pinter nyanyi. Lah iya nek nyanyi ku mesti iso kabeh. Soale kono cedak nggon karaoke. Kuwi ki ora karaoke. Kono kuwi tempat wisata ngawur kula. Wisata opo? Lah nek ning Jogja kae to, Pak, nggon wisata kebun binatang ki lak jenengane Gembira Loka to. Nek ning Salatiga ki yo tempat wisata. Jenenge Sembira Loka. Sembira Loka. Kuwi nganu ramene yen wengi. Oh, nak kono Yogya ki ramene nggon Parangkusumo. Oh iya. Akeh cibleke. Kok sampeyan yo apal men ki kerep dolan rono. Oh, aku kulino tuku. Nyanyi. Sowan sarangan New Regas. New Regas. Saking niki nggih saking Jogja niki. Jogja saja. Jujuk saja. Niki ugi wonten pamundhutan saking panyuwunan saking simbahku, Mbah Kakung, Mbah Kakung, Mbah Marjan. Nturine aku kok gogok ning kono aku diparani. Ngono lho. Kayak apa? Ya biasane kei pangestu. Kayak pangestu. Kei pangestu kalih mbah aku yo wis cawis yo. Ya wis cawis biasa. Ten. Ngersake podang kuning Pak Wandi. Pak Wibowo, panjenengan Kang Bowo nggih. Dibawani alon-alon. Nggih kepara setunggal kalih 3 lagu adicara kalajengaken. Nggih. Ngantene nggih sungkeman. Nggih. Aku
ben adi ngenek-ngenek iki kok. Lah napa? Lah ditangkepke kok. Oh, berarti ketangkep langsung dirabekke. Oh iya. Seneng aku. Bener. Ngirit nadyan wujud temong peksi agawetalining branto Mbah Marjan iki keng mriki sakniki napa mengke oh lah ya Rono. ayo kon rono lho Pak yo yo kowe dhisik ah. Iya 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 Aku seneng saka mburi ya. kok seneng saka mburi iki piye Maksudnya lho yo ra cetha yang kuyung wong wedok ben semangat. nggih sowan simbahku sik ya Pak Wan Nggih, karo diteruske ya. ya Alus manis turu mrah ati kalau tak gandeng panjenengan ya Kang Mas wah kakung udah lenggah ya adoh men wah suweng kon kula sowan simbahku rumiyin nyuwun donga pangestu Mbah Marjan Mbah Parja wah iki Mbah Marjan delokne digoleki wong sak Indonesia iki lah napa lah meh poso omeh poso sirup wah kowe lak yo Marjan lah iya padha to Pak ayo ditekke sik ngono ra entekke ra cair ya goleki si podang jenar hipe bunga ing lho niki Pak ora nyanyi wis ketok ayu lho Pak tetep bayaran. waduh marahi mboten saged tilem lah terus nek mboten saged tilem niku ingkang dipikir menika napa Mbah Marjan Wajahe itu. oh mergone ra ngantuk kok ora wajahe yo Samu nyanding bisa dadi tombo swanten Mbak Linda Maya nggih ke diaturke pamundutan Mbah wonten menapa pamundutan apa panyuwunan iki iya pamundutan ta ya nek Mbah Burung. Marjan kok panyuwunan ki ya Burung. saru berarti kreditan iki. saking pundi Mas oh nggih saking nggih monggo sesarengan new request ATS Digital Audio. ora kerasan keluyuran anggone ising tak sayang
Ora krasan keluyuran anggolek ising tak sayang mubang miteranggonku golek ora krasa esok awan nganti wengi nemen yen nganti liya kang nyawang leyang sawang mencok ning apan kekancangan narindek saka kademen sarwi ngocek dheweke ngalih yen soan ngelangkai tak jaluk bojong ngece bodang kuning agawe pikirku komeng kekliwah liya yen si podang andetet ati keberangan ora mendang atiku salah saya tak seranani sono pikir kulote gendong. Pak Wanti, nyuwun pirsa niki Mbah Putri ingkang pundi ta Pak Wanti? Mbah Putri garwa anu. Nggih. Mbah Parjan. Nggih. Oh, itu kok dereng semerep lenggah. Niki matur sembah nuwun nggih. Oh, Mbah Putri ingkang menika nggih Pak Wanti piye to Pak? Ngono jenenge ngaku sedulur lho ya, piye to ya? Ora lho mau. Matur sembah nuwun Mbah Putri nggih. Amin. Nggih matur sembah nuwun donga pangestunipun mugi-mugi Mbah Putri pinaringan sehat panjang yuswa saged tutuk ingkang momong putra lan wayah nggih. Kula tak latrani tak salim sedaya nggih. Nek niki dereng Mbah niki tesih ibu-ibu cantik-cantik. Wah, kowe diragati yo. Selerane jenengan banget lho. Nggih sampun nggih Pak, matur sembah nuwun. Sembah nuwun tunggalang kamiyak sepening sasana ndarak kenegahipun para tamu putri kakung sinekahan. Prayogiwan cita sesarengan Pamentri Budaya Campur Saringkeng tasih keparang aturaken akan sukun ndirak kenegahipun para tamu. Sahabat wis keparang manaswan tumantar video teng keparang jumeneng wonten Mbak Anissa Rahma New Regas. Nggih, ngaturaken wilujeng enjang tunggap siang Mbak Anissa. Nggih, enjang tunggap siang ugi Pak Wanti. Ngaten dereng keparang waraden anggenipun foto saking kadang besan Sutrisno Kantilir Gumanti. Nggih, dinten menika sowan lumantar Regas. Nggih. Bener apa ora? New Regas.
Campursari. Salah ya. Oh ya bener sing. Lah wong biasane iki ganti dina, ganti nggon, ganti jeneng kok. Ngono. Iya, Ora, makane iya, ki tak bener. pelingok sik bener apa Bener, ora. Lah bener. nggih. Tanggu mboten pinanggih kalian Pak Wanti pripun pawartosipun, Pak? Kula alhamdulillah sehat. Nggih. Nggih, Iki pun mendekati. mendekati. Aku iya anu. Ngapa? Dadi geguyu. Lanten apa lho? Kondo-kondo kanca. Iya. Aku meh halimun cah ngono. Weh. Les semar be tuwekane halimun. Tak omongi. Leh ngindak-ngindak iki wis 12 tahun lho. Nah, rumangsane lah ya. Ya ora aku men Baleni dalan lawas ya, Pak. Anje tak menika nderek donga kagem pinangan sarimit Pak Wandi. Nggih. Wilujeng ayu bebrayan enggal, mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Enggal pikantuk momongan ingkang saleh lan salehah, Nggih. kang banyak-banyak. Amin. Ngono, gen kaya aku no. Ojo. Lah ngopo? Lah kowe iki musibah kaya aku kok. Ya ora kok kabeh iki tak anggap anugrah. Oh. Apapun bentuknya, ngono. Piye iki? Dicontoh rondo. Wis ora masuk blas. Oh, masuk wae, kok tak masukin to. Nggih. Menika sapa nglipur, Pak? Nggih. Wonten panyuwunan papamunten? Ngaten diaturke setunggal boko sajuka. Anjih? Kok mengke wonten alusan setunggal malih. Mengke Ngaten. nek nggih. diaturi sing gayeng sebab Nggih. ora alus kabeh sing rawuh ngantuk. Ngantuk ya, Pak ya. Nggih. Meniki diaturi napa menika? Nggih, napa Mas? Monggo. Oh, ngadung tresno. Kadung Maipun tresno. napa mboten, Mas? Mboten sah wusane. Oh, za, Sing mboten penting sah penyanyine. nggih. Langsung ya wala monggo. karya sesarengan ATS Audio ugi Nggih. Eksis Eksis video multimedia. syuting. Wih jan luar biasa. Cek. Juru internet jek enom kabeh. Nggih. Bujang kabeh. Ngoten. Dalam. Oh nggih, mriko. Oh nggih. Karo mlaku rono Mbah Putri ge foto soalnya. Sidem sik sidem. Nggih, mriko nggih kok nggih. Sajake jan dituntun mesramen Mbak Kakung lho Lah ya. iya. Nggih. Pacane sarwa asih
Sangit Mas. Napa? Bulegen. Piye? Kepegan. Kepegan. Oh. Oke wong udut maksudnya. Nah, nggih, ora kok Mas. Kono kek dedek geni. Oh. Apa kae? Yo ngalah rame men mburi kok mah gayange ra jamak. Lah ya mburi yo. Mburi ora gayung sing laden sapa? Pacane sarabati coba tetepan kadang tresna sampun matur sembah nuwun lumantar Mbak Anissa Rahma sampun ngaturaken setunggal langgam ndherekaken kaibun para tamu prayogi wanci dereng kepareng dipun lajengaken lampahing Toto Bocara sinartan tasih sarengan pamenri budaya campur sari nyurik kasing kepareng ngaturaken suku makarya sarengan kalian ATS Digital Audio ingkang kepareng dipun stantunaken eksis video syuting. Derekaken gaipun para tamu tasih kepareng setunggal widiwati kepareng jumeneng. Widiwati wonten Mbak Dian Karisma. Ngaturaken angen suka nyurik gas monggo. Kepareng suwun Mbak Dian Karisma. Nggih Kang Mas. Derekaken gaipun para tamu, setunggal mboko sajuga tasih kepareng ngaturaken angen suka. Iki foto ya urung rampung. Iki besan ya kudu foto, hamengku gati kudu foto. Sawisane foto ra ndek-ndekan iki. 85 rol. Oh ndak rantek. Tenan. Diaturke angen suka ingkang dos pundi? Iki sing rati gayeng mawon. Kok ora ndongake nganteni apa kira-kira ragu karo uripmu dhewe. Nembe terpesona kalih manten putrine lho. Lha pripun to terpesona? Cantik gadah. Ayu Adem ngene ya Mas. Kaya mantanku Kaya biyen. boneka. Mantanku biyen yo kok ngono kuwi cilik. Mantane sampean? Wah, menis-menis ngene iki. Ah iya, Ding. Tenan. Ning rada ireng. Hah? Rada cilike ngono kuwi. Ngono ta? Ning rada ireng. Oh iya. Tenan. Nggih. Diaturke pripun Niki paringi aturi Puspita Nala mawon. Puspita Nala. Nggih. Yurigas akses digital audio. Utama nang bararume kusumo mulang lang bronto akawe semseme nolong eso mengalir pahit matu lindri-lindrinya fitrahmu dasar lancir kuning anggota rasa tresnoku
Tiada yang lebih rindu selain hadirmu. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumuran nyakseni tresna kang tahu kang ono liya mung sira sayangku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hadirmu. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumuran nyakseni tresna kang tahu kang ono liya mung sira sayangku. Kang ono liya mung sira sayangku. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Dian Karisma sampun nderekaken gayipun para tamu. Ugi dereng pikantuk dawuh pegugati purih nglajengaken lampahing tata upacara prayogiwan cita sesarengan Pamenteri Budaya Campursari nyuwun kasengaturaken angen suka sowan Widiwati wingking saking Laletan Kabupaten Semarang. Wonten Mbak Linda Maya nderekaken gayipun para tamu. Sowan malih Mbak Linda Maya. Nggih, nembe pose niki lho, Nggih, pose. wanci prayogi tasih tabuh 11 kirang sedasa menit. Mungkin kepara setunggal lagu malih adicara kalajengaken. Niki saking Bapak Ibu keluarga pisan teng wonten panyuwunan lagu. Nggih, Bapak Ibu. Bapake monggo badhe ngersakaken tetembangan. Menapa Bapak pisan kalian Ibu? Pak Besan badhe ngersakaken lagu napa? Monggo Pak. Ngersake lagu Ibu. Lah ibu cantik kok ngono, anake ya cantik. Heeh, jenengan ki lho awane lho. Ning ibuke ketoke pas masa mudane nggih cuantik banget wong. Sakniki men tesih cantik nggih Pak Wandi. Masya Allah. Seperti kakak adik lho malahan lho. Kalian temanten lho. Imut-imut ngono lho. Lah iya imut-imut. Bu jenengan ampun nyawang niki lho Bu. Niki soalnya manggone biasane nek rane mripat ya Pak biasane? Biasane. Apa? Maksudnya apa? Pemikat lho, pemikat. Pemikat. Dereng wonten panyuwuran lagu Bapak Ibu saking Oh, napa? Pak Di ngrusake napa? Oh, gala-gala Gala-gala. mengke. Nek sampun Oh, mengke, Pak. napa dangdutan. Nggih, dereng wonten panyuwunan nggih Pak Wandi. Niki diaturi koleksi riyen mawon saking New Regas. Ngaten. Si. Menawi badhe duet-duet ning sing lagune semi Jawa ngoten. Oh, nggih. Eksis video syuting material making juga ada ADS Audio. Chandra wis ilang citrane mendung beter liputi cahayane wis ngenteni kapangku amo sira bebujan hatiku Mas esemu tansah
sampun katuraken. Nggih. Semoga Pak. Matur sembah nuwun Mbak Linda Maya ngaturaken Nggih. sukondheraken gaipun para tamu. Ugi dereng pingatuk dawuh malih nglajengaken lampahing tata upacara. Bilih kadang penghubung samangke saged majeng wonten ngajenging pepanggungan. Ragung tamu ingkang kepareng mardigung budi tasih sarengan Pamentri Budaya Campursari ingkang tasih ngaturaken langan sukondheraken gaipun para bapak ibu wonten Mbak Anissa Rahma ingkang kepareng jumeneng. Ndherekaken gaipun para tamu nyuregas Bila mobil seperti hati, aku juga mampu beli. Dia adalah keluarga dari Wijaya Group. Nah, iki mau spotnya kanggo CEO yang Oh iya. menyamar. Lah iya. Iki kulino ndelok anu Drakor Mbak drakor. Dracin. Iya kuwi. Lah ya, iki CEO yang menyamar. Kowe iku rasa ndelok film-film sing percintaan Lah, maring Batu ngenes. Giyok. Lah batu gigi kuwi giyok. Oke, mending asal Bang Lipur malih Pak Wandi. Nggih. Ya dereng Kang Gayeng Dewawan nggih. Nggih. Kang Gumya nggih. Oke, siap nggih. Langsung Tunggu lagu nggih. monggo. Nggih. Yuregas. Kang
Kaya dene aku kan jaga tresnamu tak pasrahke mrek pangeran yen mesti cedhak ora bakal kurang sekali lagi ya. Matur sembah nuwun Priagung tamu ingkang kepareng mardigung budi atur panglipur semene saking sawetawis hamengugati badhe nglajengaken lampahing tata bacara wanci prayogi badhe ngaturaken mubah musing bekalih katur sangganing para lenggah namung kepareng katon kandhek wonten ing jangga pinokras bombong bebek rasung manah hamengugati nyuwun panjenenganipun kang kinurmatan Bapa Suwarna ingkang jinajaran panjenenganipun Bapa Purwanto dalasan Bapa Ngusman jumeneng wonten ajenging para tamu putri kakung sinekahan sawates badhe ambabar daya pambagya wilujeng sawetawis prayogi wanci pangandikan namung kepareng kasumanggaken semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Rahayu. Kasugengan, katentreman, mewah gumlare kabakaswarasan, mugi tansah kajiwa kasalihro. Kunjuk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula warating sagung dumadi Raharja Niskala.
Kunjo ajanipun para pepunden, para sesepuh, mewah aji sepuh. Ingkang angkung mastuti dhumateng papoyane reh kautamen, ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para alim, para ulama, para pandhita, mewah para pangarsaning agami. Ingkang tan kendhat tansah sumandhing kitab suci Wustaka suci wahyuning Ilahi. Ingkang dados panurik kiblating panembah, ingkang tuhu luhuring budi. Para pangarsa parangpara pangemban pangembating praja. Miwah satri negari ingkang dados pangayumaning para kawula tasih ingkang sinuba ing pakur matang. Kunjuk dhumateng panjenenganipun kadang pisan. Nuwun inggih Bapa Maryaka sekalian, mandhapipun dhumateng sedaya pangombyong pinanganten saripit ingkang pinenggu ing pakurmatan ugi. Para rawuh, para lenggah, tamu undangan, kakung miwah putri, werda muda tumaruna ingkang tuhu suka ing basuki. Minangka para atur semoga tansah kula dherekaken ngunjuk rasuka miwah syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang maha luhur, ingkang sampun hamba barnugraha paring katentreman, kabagas warasan miwah kawilujengan. Katitik wonten ing wekdal siang ari puniki kita sedaya saged sesarengan tetunggilan silaturahmi nuhoni atur panyuwun saking panjenenganipun Bapa Yaka sekalian garwa kanthi rahayu wilujeng boten wonten pambengan sawiji-wiji. Saderengipun kula kalajeng matur nuwun kathah mawantu-wantu nyuwun agunging samturpaksama nggih awit kumawatun gembel kamardikan deksura hanganjur maramatur kepara hangungkul-ungkuli anjenipun panjenengan sedaya nembe nedeng redamun imbal pangandikan saha lelenggahan. Mboten ateges kula nilaring tata krami neraing suba sita utun kari hananging estu awrat anggen kula ngemban wus saking panjenenganipun Bapa Suyaka sekalian garwa kepareng matur menggah wigatos sing sedya paharjan wedal siang ari punika. Minangka purane atur semoga tansah kula dherekaken ngunjak rasuka miwah syukur wonten ngasaning Gusti Yang Maha Luhur. Katitik wonten ing wedal siang ari punika kita sedaya saged sesarengan tetunggilan silaturahmi kanthi rahayu wilujeng lir ing sambikala. Menggah atur ingkang angka sepisan. Bilih panjenenganipun Bapa Suyaka sekalian garwa ngambali ngaturaken pambagya wilujeng menggah rawuh panjenengan sedaya sinarengan matur ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bilih rawuh panjenengan saestu-estu ndadosaken bombong biraning manah panjenenganipun Bapa Suyaka sekalian wonten ing wedal ari punika. Saha ngambali ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikane bali ngantos paripurna ning pahargyan prasaja siang ari punika. Menggah wikatos sedya nuwun inggih bilih panjenenganipun Bapa Yaka sekalian nindakaken saperangan darmane ngasepuh Mahargya Suta amiwa siwi ngentas pitulis atmaja kakung ingkang peparap Raka Mas Bagus Kurniawan ingkang sampun kepareng daup kalian Roro Ayu Rahmatika Fadilah Salsabila atmaja putri saking panjenenganipun Bapa Maryaka sekalian Ibu Supatmi ingkang pidalem wonten ing Kauman Kidul Kecamatan Sidorejo nderek wewengkon Kitamadya Salatiga hati beriman. Kekalihipun sampun nampi wedharing palakrami kanthi tata cara agami Islam lumantar ijab kabul ingkang sampun lumampah kala wingi enjang kirang langkung tabuh 8
wonten ing Bali Wisma panjenenganipun Bapak Maryaka sekalian ingkang sampun lumampah kanthi wilujeng lir ing Sambikala. Pramila wonten ing wekdal ari punika panjenenganipun Bapak Suyaka miwah garwa angrawuhaken panjenengan sedaya kasunan tambeng berkah pangestu jurung pamuji saha pandonga. Kanthi panyuwun mugi-mugi kanthi berkah pangestu panjenengan sedaya pinanganten saribit anggenipun badhe ngayahi lelomban wonten ing bebrayan agung sakmangke tansah antut rukun reruntungan jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti panggiya bagya mulya satemah saged nunggilaken keluarga ingkang sakinah mawardah warahmah so enggal kaparingan kanugrahan arupi putra miwah putri ingkang soleh saha solehah kangge panyambating anggenipun bangun wisma pahargyan wontene atur ingkang angka kalih bilih anggenipun hanggadhahi damel wonten wekdal sang ari punika sampun karantam karacik katata katiti kanthi matarik-tarik tebih wekdal saderengipun saking sedaya keluarga ananging dugi wekdal sang ari punika tentu kewala tasih kathah sanget samukawis ingkang kirang sae anggenipun hananggapi menggah rawuh panjenengan mbok bilih para keluarga para among tamu anggenipun jawab asta setunggal mboko setunggal wonten ingkang kalipet lumantar kula Bapak Yaka sekalian mawantu-wantu nyuwun ageng samudra pangsama semanten ugi bilih anggenipun paring papan panggenan kirang saktrep kalih kalenggan panjenengan anggenipun paring bojo krami saya arupi unjukan punapa dene dedaharan sae ingkang sampun dipun aturaken punapa ingkang dereng kirang eca kirang miraos kirang jumbuh dumateng manah panjenengan sedaya ugi lumantar kula ugi Bapak Suyaka miwah garwa mawantu-wantu nyuwun agunging samudra wangsama ingkang tanpa pepindhan wontene atur ingkang pungkasan bilih Bapak Yaka sekalian matur ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng sanak kadang mitra pitepangan tangga tepalih ingkang sampun paring sabiyantu sae arupi ego pertikel bau suku redana punapa dene bondo prabeya sedaya estu dados pangenteng-enteng saha lancaripun pahargyan prasaja wonten ing wekdal sang ari punika ananging Bapak Suyaka sekalian boten saged paring piwangsul karana tata lair hanamung dedhe wonten Gusti Ang Maha Luhur mugi sedaya sae kataran panjenengan dados amal sae sahingga pikantuk lelintuk ingkang jumbuh kalih amal sae panjenengan kepara matikel-tikel kathahipun sagunging para rawuh para lenggah ingkang tuhu kinurmatan kula kinten namung semanten saha mekaten ingkang saged kula aturaken ambuk bilih anggen kula matur kirang pono kirang winasis menggah kiranging trapsila kawula ndodho karana cubluk ing pangertosan kula pramila mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsama ing busana wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paparing pangandikan pambaku lijung sinartan katuraken panjenenganipun Bapak Suwarno sampun kepareng paripurna wonten kajeng para tamu putri kakung sidekahan Priagung tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardikane mekalih sinartan tasih tunggal adicara ingkang dereng kaaturaken nanging saderengipun badhe nampi sugata saking kadang-kadang pramuladi derek kanenggahipun para tamu pratandha cetha paripurna Babili risang penane sarimpit hamegugati kadang pisan sutrisno sampun kepareng lengser saking palenggan binajang tumuju wonten ngajenging pandhapi pargyan